Waduh. Apa? Kaya ngerti-ngerti ya. Lah, apa lho? Kok lagi demok kene terus to? Lah ngapa mbok demak? Mas. Ora nesu Mas kowe. Ora lah ngapa aku nesu? Ayo ya. Wong nyatane tresno karo aku kok Mas. Sopo sing tresno? Ade garwa urung to? Wis. Waduh, kok kabeh-kabeh wis. Mbak aku tak melu ndumo. Melu ndumo. Wah, iki kok nek iki kenceng tenan iki. Lah piye? Iki cara ngepit ngebut iki. Carane ngontel ngono iki. Lah aku ya pengen ndumuk lho. Ayo ndumuk. Mau ikat ndumuk nggo endi? Pantat. Pantat. Sing mburi. Bayo pantat kok ning ngarep kuwi jenenge apa? Maksudnya ngene lho. Ikan ndumuk sing mburi, aku jatahe berarti sing ngarep. Modar ora. Yo. Ayo. Piye? Wani ora. Diem. Pancen kuwi keseneng aku. Terus Aku sih kok. Waduh. Piye, Pak De? Basan medun kok semono gedene kabeh iki. Wis, gak aku cilik. mriki Pak De tengah, Nggih, mriki modar ora. tengah. Iki kaya tadi ndak? Nggih, lah pon kesupen apa pripun? Walah. Pripun? Wingi nika dereng bayar lho. Sing wingi. Sing wingi urung bayar. Aku wis tak jarak. Ning aku ra isih keri to jaketku ning kono. Terus jaminane ming jaket. Lah aku mangan ya kur gedang goreng loro kok. Oh, jakete wis suwek-suwek ngono ditinggal. Mergo suwek kuwi tak tinggal. Nek wutuh tak go bali. Nah, terus berarti orang bayar ngene, saiki bayar. Ora bayar rak le rugi kowe. Piye to iki? Lho, lha piye? Lah Aku aku iki angel jak omongan angel kok dene. Iya. Angel kok. saiki bayar ora? Bayar. Ya engko ya. Engko lah wong kono ya rung beres kok. Jenengan dereng ta? Kula ya urung ya. Ora usah mikirke kaya ngono kuwi. Sing penting awake dhewe iso caos panglipur ana kadang-kadang kene. Nggih. Iki wis apik. Mang Sing madhep mriko ikhlas. lho, mang madhep mriko. Lah. Halo. Halo kok kene, halo kok kene serem. Halo. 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 Gimana kabar? Banyuwangi ya? Sopo? Hah? Ora? Ora. Ora. Ora wangi kok. Rawangi apa? Ora. Ku sing Banyuwangi ndi to? Ya Ndi ora Aku ya ono. saiki bingungan. Pak jenengan Aku bingung bareng kok. didepi wong telu kok ya bingung iki ngopo? Ah bingung kok. Ah mergane Anake dorong turu. muncul anake dorong turu ora. Iya. Tegese nek rong turu rak rame saya. Ayo Mbak Tatin, Mbak Ayu, Mbak Ayu, Mbak Ika. Enggak. Oh, Ika yo. Waduh. Apa? Kaya ngerti-ngerti ya. Lah, apa lho? Kok lagi Kira demok ono- kene terus to? Lah ngapa mbok demak? Mas. Ora nesu Mas kowe. Ora lah ngapa aku nesu? Ayo ya. Wong nyatane tresno karo aku kok Mas. Sopo sing Ade tresno? garwa urung to? Wis. Waduh, kok kabeh-kabeh wis. Mbak aku tak melu ndumo. Melu ndumo. Wah, iki kok nek iki kenceng tenan iki. Lah piye? Iki cara ngepit ngebut iki. Carane ngontel ngono iki. Lah aku ya pengen ndumuk lho. Ayo ndumuk. Mau ikat ndumuk nggo endi? Pantat. Pantat. Sing mburi. Bayo pantat kok ning ngarep kuwi jenenge apa? Maksudnya ngene lho. Ikan ndumuk sing mburi, aku jatahe berarti sing ngarep. Modar ora. Yo. Ayo. Yo. Piye? Wani Wani ora. Diem. Wah. Pancen kuwi keseneng aku. Terus Kowe kok nekat sih. Lho, tegese kesenengan ndumuk ngarep. Nek lampu kuwi rak ning ngarep. Nek kacane reget kudu dilapi ngarep. Aja macam-macam to. Berarti petormu reget. Petore reget. plentonge Pentonge mleru. Aku ki wong apian ora terus. endi plentonge endi to? Seni iki sing digunakake rasa. Ora terus dawur-awuran. Senajan aku didepi wong wedok kok ngene nganggo rasa. Rasamu piye? Piye? Aku biasa ki. Waduh biasa. Duh. Ya Nek sampean piye? dadi kowe ra ndek rasa kok.
Rasamu gimana? Aku nano-nano. Nano-nano. Aku ciki. Kok ciki lho? Lah, Nano-nano nano. iki ana Oh, tak aku nek nano-nano Mbang Gula. Kok senengane Mbang Gula. Ayo dijak tuku Mbang Gula. Sing ana sing tuku, tatin sing ngemut, dadine adil. Kok Padha karo kowe nukokke Mbang Gula. Iya. Lah anu ya wis rasah tuku. Oh iya. Lah ngapa? Ayo. Aku sok sangu. Endi? Nek sangu ndi? Tak deloke. Ayo Endi? pengen Sangune endi sangune? Iki wong keluar ini kabeh. Wah, aku bahagia. Lah ngopo bahagia? Anili permen. Loh, aku ki nggawa tenan ning ya kur dapros. Dafros. Meng semriwing tok. Semriwing we nyegrak. Sing 1000 isine 10. Ora ana legine. Ono. Ono to. Iya. Yo, diliwongke piyai telu. Diliwongke. Yo. Engko nek ngelak ngemut Mbang Gula terus diliwongke. Dadi liwongati. Ah, si ono melu joget lho. Wah, joget yo nembang. Weh, kowe iso apa nembang? Ayo ben wong telu ndak kokean rame. Ora maksude kowe nembang liwong ki iso ora. Aku iki jarene penggemar Rhoma Irama. Nek omahe Rama kok nyanyi liwong ki kepiye? Betul. Ya sedikit anu Mas gini. Apa? Ya kita kan Jawa. Tapi yang enggak dipakai ndawan sedikit banyak itu pengetahuan musik juga ada Mas. Oh, iya. Gitu loh. Upamane lagune sing kae anu jenenge iki. Apa? Sing kae iso terus kira. Wah, iso lah kono. Sindene ana sing ngani ora? Ana Ika. Ya elik ya Mas. Teruse piye jarene apal kok? Ika. Terus? Neno-nano. Piye neno-nano ki? Sungguh aku tahu cinta padamu. Semplok Mas. Nyanyi sak musike. Aku iki meng ngetes kowe iki apal tenan ora ndelok ngene. Apal. Kuwi juga soneta Mas. Piano. Ana ane Pak? Ana wis gawe. Piano mari main piano. Iso? Iso bermain. Hah? Ki piye to? Ompong budek ayo. Ini Mas. Menyanyi itu vokal itu harus jelas. Heeh. Nek wole. Iya meng kaya wong bekok ya. Ah iya dah. Iya. Tuh. Ya. Ya wis kowe nek ora apal liwong joget tok. Joget. Oh iya. Ya kok kadangkala nyanyi. Oh iya. Iya no mari main. Wah ya. Yo, liwong. Ya didadekke piyai telu. Aku yang sini. Sing apike kowe mbangane engko ngreget-regeti sing cahayu ayu. Kowe len joget jejer sing rada edan. Ono Mas. Ini Mas. Piye? Aku tak mayang ning ngono kowe joget kono ae Mas. Lho, kowe wani mayang apa piye? Anak kok limbukan wis sok Mas.
Lah ya diterusi nganti rampung kok ya. Nanti rampung. Heeh. Alen bayar? Iki aku dong dibayar. Oh ya wis diteruske mulane kok. Kaet. Yo, liwo. Tatin. Yo. Penyanyi dari Malang ini sudah kemana-mana tenar adalah Tatin. Terus ngapa? Tatin. Kok di ngono iki? Hah? Tatin, ngono. Ya kuwi dhek mbiyen tau MC dangdut bareng. Tahu. Tatin. Dan yang satu itu penyanyi dari luar Jawa adalah Mbak Kayune Ayu. Dia juga sudah melalang buana mercucua. Mercubuan. Silahkan. Saya ngawur ya. Yo. Yo. Seono jajal iki mau. Girongane mau ki di anu, ayo dibaleni. Pripun? Cendol cawet. Cendol dawet. Oh, ora. Sing gawe cendol nganggo cawet. Amarahe kok. Aku ora krungu kok ya. Aku saya meneh radong. Ayo. Nggih. 500-an. 500-an. Terus gak pakai dawet. apa ora dadi sendok. ketan. Gak pakai ketan. Ora Gak pakai pakai ketan. Ya, Jiro lupa 4, 5, 6, 7, 8. 10, 11, 12. Wah, cahitan. Yo, bacot ke. Ya. Nano, yuk lanjut. Wah, ayo. Saya gayeng. Seono ya mempeng banget ya. Wah, lah ya wis kang senajan sepuh tuwa kena nggo contoh cah nom-enom. Ya sing total. Wonten pamundutan malih? Modiar iki. Oh, wonten judul modar? Ora. Oh, mboten. Ku sikik to sing. Oh, nggih monggo wis rampung. Nyuwun lagu, Bo.
dari pemuda Sinoman dan parkir Siluk Raya. Ya. Wis iki lagune piye iki? Sapa sing iso? Pamit kerja demi kowe dan sebagainya. Nya 10.000 iki lho. Le nyanyi minggu wae. Nek minggu ra prei. Dadi ora usah pamitan. Ora kerja barang. Iya, lah iki sapa sing iso? Lagu nganggo keyboard enak. Iya, ya nyuwun pangapura. Ora iso diaturake. Iya. Pamit kerja demi kowe dan sebagainya. Ya. Iki sajake kok kaya pripun? Ora apa-apa. Ya. Wis sesuk ben golek kasete wae kok. Hah? Ben golek kasete rak mah diputer sedina sewengi aja. Paling nek rung bundet urung repot. Golek kaset iki entuk kaset apa nek 10.000 iki? Wah, 4.000 sithik tok loro, Mas. Heeh, lagune 30. Heeh. Ning sing iso disetel loro biasane. Kok apal men ora? Aku biyen dodol kaset, Mas. Oh iya wis, ya engko dijoli engko gara-gara ya. Ah, gara-gara. Matur sembah nuwun ora apa-apa. Wong ya ora nggawa keyboard, ora nggawa musik, wayangane ya klasik-klasikan bae. Iya. Ngono ya, Mak. Mula nek lagu-lagu pamit kerja demi kowe kuwi awak dhewe ora iso ngaturake. Oh iya. Ya sing iso masuk ning gamelan bae. Ngono ya, Mak. Kapiyarsa swaranipun ler ombake samudra. Wiswanipun ingkang bapa ing kepatihan nggih kawula nok-non inggih. Paman Hari Senggun inggih. Kadi parada gerisi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun. Pranata tata rakiting negari Ngastina muradake matur marang Manira. Samendang aja ngandel ing karempit paman Plasa Jenar. Menawi paduka ndang bab tata rakiting praja sadaya boten badhe ngunci wani. Para kawula sami sayek saka kapiyakar luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina. Medhahipun para prajurit boten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridaning aprang. Sawanci-wanci praja paduka katembing parang muka boten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kematian remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nok-non. Dadosaken suka Mrawata Sutara sing manah boten langkung bakaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggone ngadhep ngarsane Manira paman patih Plasa Jenar kawula nok-non nggih anak Prabu namung derenan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sandhap pepoda paduka anak Prabu ing Ngastina kula tampi dawuh sami-sami mugi prayogakna anggenipun lenggah madaning datura negari Ngastina paman Plasa Jenar kawula nok-non ngestaken dawuh paduka anak Prabu ing Ngastina Bawadurna bapa ing Sawalima katuran karaharjan rawuh ngandika Bawadurna bapa Prabantuna ing Sukalima bapa Praban astaka swala sila berdobas wal kimbal sumurante hawala ngono ninggih nger tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala sawanipun ingkang bapa ing Sukalima mangya widodane skala sawan kula durga mendhak kala sirna namung kepareng ingkang bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Ngastina nger anak Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakna anggen ngandika lenggah bapa Prabantuna kula naknan sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten ing sandhap pepoda paduka anak Prabu ing Ngastina miwah Kakang Prabu Karna ing Awangga prayogakna anggenipun lenggah wonten negari Ngastina Kakang Prabu Karna kawula nok-non nulinggih Yayi sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing Raka ing Awangga namung drelan sak samunipun kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kula tampi karya bombong raos sing manah Kakang Prabu mugi kaprayogaken anggenipun lenggah kawula nok-non ngestaken dawuh paduka Yayi Prabu Ngastina apa dene sira Dimas Kartomarma prayogakna nggih ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Kartomarma lho iki diweji
sampun boten kirang mriki wiswanipun ingkang rayipun Kartomarma. Namung kepareng kula aturaken sembah sumengkeming pabektinipun ing abdi kunjuk Sandhapa Pada Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Wis datompo siadi ngabekti arepun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang. Wratakna mringkadaning sun para sata Kurawa. Dimas Kartomarma. Menawi Paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Kanjeng Koko Prabu sembahan kula. Sartane tatanan kang padha gandung sibo jeneng Manirana diambabarake wigatining pasewakan. Lho niki. Menapa sampun Paduka dawuhaken tartemtu badhe kula candhi nggo jimat. Wangsul dhateng ngersanipun Paman Harya Sengguni Bawadurna duwin Kakang Prabu Karna ing Awangga. Waleh-waleh menapa dinten sak mangke apan sanes dinten ingkang putra ngawontenaken pasewakan. Ewadene samangke kula wantun ngrawuhaken sangganing para sepuh madyaning Datulaya. Mila saderengipun kula mbabaraken wigatosipun menapa to sababipun Dene Duryudana ngawonten pasewakan ingkang bene kalan adat ingkang sampun boten lega raosing manahipun ingkang putra menawi dereng wonten miyosing pangandika Paduka para sepuh kepareng nglubirna sih samudra pangaksami dhateng yang putra ing Ngastina. Anggen kula santun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami Paman kula Sajenar Bawadurna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga. Nyawa-nyawa jimat kula nggih anak Prabu Duryudana ngemuti bilih ingkang paman menika gesang ngiyup dhateng pepada Paduka anak Prabu. Mila nadyanto sampun ngantos Paduka nggadahi raos kodheng ing penggalih sampun malih ing katimbalan wanci rina nadyaning wanci ratri ingkang bapa ing kepatihan tartemtu namung estu padha dawuh Paduka anak Prabu ing Ngastina. Malah rumaos gumun manahipun ingkang bapa wonten wigatos menapa dene Paduka nglempakaken para sepuh madyaning Datulaya. Nggih menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna kula nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna. Nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur nitra kelawan ingkang bapa ing kepatihan nggih anak Prabu Ngastina. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih. Kepareng kula cumadong dawuh menggah menapa ta sababipun Dene Paduka hamboyongi dhateng sawanipun ingkang bapa ing Sukalima. Tertentu kula nedya daya-daya nganglungaken jangga nilingaken Karna midhangetaken sabda pangandika Paduka menggawi gatosipun pasewakan dinten sak mangke. Menawi wonten boten-boten penggalih boten kitang sekedhik atur kula ing mangke saged dados cecolok obor penggalih Paduka anak Prabu ing Ngastina. Monggo Ger. Kula aturi paring dawuh ingkang bapa nedya nganglungaken jangga hanilingaken karenanipun ingkang bapa ing Sukalima Ger. Yayi. Semanten ugi ingkang ngroko Awangga daya-daya ngawuningani wigatos ing pasewakan. Tumunten hamba barono ingkang kathah ingkang ngroko Awangga nedya midhangetaken ingkang tetela Yayi Prabu Duryudana. Anjrah ingkang Puspitarum kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas kandanya maweh raras retnaning driya Om
Paman Arya. Wonten dawuh nggih. Bawaduna. Wonten timbalan nggih. Mboten kados saged menika. Malah manah kula melang-melang kados ninggal jejabang wonten tebining Balumbang. Leripun Paduka paring dawuh mekaten, suraosipun kados pundi nggih? Tigang dinten kepengker kula menika nampi nawala sedahan. Mboten sanes saking kadang-kadang kula para Pandhawa mliginipun kadang kula ing Jodipati inggih menika pun Dimas Werkudara. Tuwin kadang kula Yaya Rimbi ing nalika semanten atur nawala dhateng putra ing Astina bilih mboten dangu malih kula supados sowan dhateng negari Ngamarta mliginipun dhateng negari Pringgondani mugi dados ing kawuningan bilih kadang kula ing Jodipati pun Yayi Werkudara badhe anjumenengaken Gatutkaca lenggah damparing Pringgondani kawontenaning kados mekaten menika Blokasuta boten andadosaken marem manahipun Duryudana nanging pangraos kula malah kaworan kuwatir durga ngangsa-angsa inggih awit saking anggen kula mangertosi bilih Gatutkaca badhe jumenenata negari Pringgondani. Nuwun sewu. Lajeng ingkang dipun penggalih menapa dene Paduka nggadahi raos sing kados mekaten? Bawan wonten dawuh Kurawa menika 100 cacahipun wungsal wangsul menawi abenajeng kaliyan para Pandhawa namung gangsal parandene boten saged unggul ing yuda. Boten ngemungaken para Pandhawa nadyan Kurawa menika mengsah anak-anakipun Pandhawa lancur-lancur Pandhawa kemawon boten saged unggul yudanipun. Menapa malih sareng petangan kula dumugi wonten negari Pringgondani. Pringgondani menika tiraranipun Sang Prabu Trembuka. Monggo jagat menika sampun dados paseksen. Negari ingkang wiyar menika namung kalih inggih menika Ngastina lan Pringgondani. Hirip-hiripan dinga pilya. Sasetanipun Prabu Trembuka arimba ingkang dados Nalindra ewadene boten lono anggenipun dados Nalindra tumunten pejah saking tanganipun Bratasena. Samangke negari Pringgondani komplang lan Werkudara badhe anjumenengaken Gatutkaca wonten negari Pringgondani tanpa runga kekiyatanipun para Pandhawa badhe tumpuk matimbun-timbun kekuwataning Pandhawa badhe wuwuh saya santosa para Pandhawa sabab saged angrengkuh negari Pringgondani. Panginten kula tata lair Gatutkaca dipun jumenengaken Nalindra wonten Pringgondani nanging batine Pandhawa namung badhe amblengket Pringgondani dados tunggal kaliyan negari Ngamarta. Ing mekaten sampun cetha bilih Ngamarta badhe saya santosa, Ngamarta badhe saya kiyat. Tan wandi mangke Kurawa badhe kecipuan menawi mengsah para Pandhawa langkung-langkung menawi ngemuti badhe tumapak ing perang ageng Bratayuda. Tan wurunga Pandhawa lan Kurawa mangke nggene nglampahi Bratayuda mboten ngantos telung kedheping paningal Kurawa mesti tumpes kelor tanpa sisa. Awit wadyabala Ngamarta sampun kawimbuhan wadyabala saking negaring Pringgondani. Paman Loso Jenar kula wonten dawuh nggih. Kawontenan kados mekaten menika menapa ing kedah kula tindakaken. Kula mboten lila, kula mboten ikhlas. Menawi negari Pringgondani dipun lenggahi dening anak kula pun Gatutkaca, Paman Loso Jenar. Aduh, nyawa-nyawa jimat kula nggih. Sareng Paduka paring dawuh ing mekaten tumunten leres menapa ing dados panyokara bawa Paduka anak Prabu Ngastina. Mboten benten kalian rantamaning manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Kula ugi sampun nginten. Lan nadyan kula mboten nampi nawala sedahan saking Raden Werkudara nanging tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara. Sampun cetha bilih Pringgondani sak mangke badhe dados tunggal kaliyan negari Ngamarta ingkang ateges samangke Ngamarta badhe saya sentosa, saya manjila lan saya kiyat kekiyatanipun wuwuh tumpuk matimbun-timbun kasinggihan mekaten. Mila dinten sak mangke kula ngertos menawi dados penggalih Paduka anak Prabu Ngastina tartemtu badhe damel srana
supados Gatotkaca gagar wigar tanantuk karya. Tegesipun Gatotkaca mboten kasembadan anggenipun lenggah damparing negari Pringgondani. Mbok menawi mekaten nggih. Kanca sing gayuhan kula panji mekaten. Kula badhe ngothak-athik pripun caranipun malah kula jabiyantinipun para sepuh. Supados sambebantu dhateng kula pripun carane supaya Gatotkaca aja kelakon dadi ratu ning Pringgondani. Upamiya Gatotkaca kelambahan tan wurunga menika margi ingkang peteng tumraping para sata Kurawa. Inggih nggih kula mangertos. Lajeng saenipun kados pundi kula nderek dhateng Paman Haryo Sengguni. Kakang Penembanduna, pripun Depate? Mbok menawi sampeyan diwigi pertikel supaya Gatotkaca aja nganti dadi ratu ning Pringgondani. Mergi nek Gatotkaca dadi ratu teng Pringgondani menika kekuwataning Pandhawa saya tumpuk matikel-tikel. Oh, kandhak blekuduk sualu kimbol Sumarante. Hawela, hawela. Nuwun sewu, Ger. Sejatonipun anak Prabu Duryudana menika mboten perlu nggadahi penggalih kuwatir kados mekaten menika. Liripun kados pundi? Oh, inggih, inggih. Nadyan kegiatanipun Pandhawa menika tumpuk matimbun-timbun, nadyan kegiatanipun Pandhawa menika dipun bantu dhateng pinten-pinten negari. Nanging tumrap kula upami kula menika dados Nalindra ing Ngastina, kula mboten badhe gadahi raos kuwatir babagan perkawis Pandhawa menika. Bawaduna saged paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Setunggal. Paduka anak Prabu menika hanggung siningkepan kiwa tengen panjenengan menika para satriya, satriya ingkang sekti mandraguna. Kiwa tengen panjenengan menika senopati ingkang debya Surasekti kalintang jayaning perang. Kados ta anak Prabu Karna ing Awangga menika sinten ingkang wantun naben ajeng kaliyan anak Prabu Karna ing Awangga. Persasat jagat menika lirip kaliyan anak Prabu Karna ing Awangga. Inggih. Tumuntun Sang Mahatmarsi Wara Bisma. Sang Bisma menika bumi utah getihipun negari Ngastina. Menawi negari Ngastina menika mangke badhe ketekan parang muka, Sang Mahatmarsi Wara Bisma menika ugi boten badhe wisuh lumuh ngentasi perkawis, boten badhe mangku asta. Mongko kadhedanipun Begawan Bisma menika ngedap-edapi kacariyos piyambakipun menika boten saged pejah menawi boten saking pikajenganipun piyambak. Lho, menika Sang Dewa Brata. Inggih. Adipatih Harya Sengguni menika. Nadyan Patih Sengguni menika kondhangipun Patih Julik. Patih licik neng julik lan kelicikanipun menika saged kinarya gada ningkes para Pandhawa. Nggih. Langkung-langkung panjenengan sinanding dhateng Bapa ing Sukalima, Nger. Kula nuwun pangapunten to, Nger. Kula menika apal kaliyan keringkanipun para Pandhawa menika kula apal. Jer Pandhawa menika murid kula. Lah kok panjenengan gadahi kuwatir Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani terus Pringgondani dados tunggal kaliyan negari Ngamarta, terus kekuwataning Pandhawa wuwuh matikel-tikel. Oh, nuwun sewu. Menawi kula menika dipun pasrahi mejahi para Pandhawa menika, nuwun sewu paribasanipun angel mijet wae ngranti, suwe banyu sinaring. Kosik to. Kakang Durna, pripun? Nek ngendika iki nuwun sewu, aja waton ngendika, ning ngendika nganggo waton. Dasar sampean apa? Ngendika kaya ngaten. Nek sanjen sampean iso mateni para Pandhawa, kula kinten biyen-biyen sampean dipasrahi mateni para Pandhawa, mesti ya bakal tekaning pati. Nyatane biyen tekan saiki sampean dipasrahi patine para Pandhawa ya ora tekaning pati. Lho, biyen durung tenanan. Lho. Perkara tenanan karo ora ki menggumantung karo kesaguhan. Dik Patih, pripun? Kula caosi prisa nggih, Dik. Nggih, babagan napa? Patine Pandhawa menika nuwun sewu. Nek diprail-prail mboten saged pejah. Oh, ngoten nggih. Kaya sampeyan nduk nalika sampeyan iku gawe srana patine para Pandhawa. Mbok siji mang pateni. Ning nyatane napa ana sing mati? Ora ana. Werkudara mangapusi supaya dijak dem-deman. Nek wis mendem mang taleni nganggo watu cemplungi wonten sumur upas. Werkudara iso mati? Mboten ta? Werkudara malah entuk kanugrahan inggih menika wujudipun Tirta Rasa Kunda. Sapa sing ngombe Tirta Rasa Kunda entek sak kendi, kuwi kekuatane wuwuh 100 gajah. Mongko Werkudara entek 8 kendi. Kekuatane wuwuh 800 gajah. Niku sampeyan nduk nalika ajeng mateni Werkudara dek jamane Sena mbiyen, Bratasena. Kelingan mboten? Nggih, kelingan. Terus sampeyan gawe wujuding wewangunan wonten ing kutha Pramanakati wonten ing Bale Sigala-gala. Pandhawa mangobong. Napa Pandhawa mati? Pandhawa mboten tekaning pati. Ning merga dislametke karo garangan putih. Pandhawa iso waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Nggih. Terus Pandhawa mangloroke teng wana Marta.
Nggih mboten? Nggih. Supaya dipangan jam setan priprayangan. Niku akal sampean akal sing kleru. Kok akal sing kleru? Ora ana menungsa kok dipangan jam setan priprayangan. Wong sing jeneng menungsa niku koma dadi, sing jeneng jam setan priprayangan menika koma wurung. Koma wurung ora menang karo koma dadi. Oh, ngoten. Lah kok mangpakake jam setan priprayangan? Bratasena mangken babat nyatane ya ora tekaning pati teng Wonomarta. Ning entuk negara wujude Ngendraprasta, nadyan negarane cilik ning apike ora jamak. Nggih mboten? Nggih. Kelingan ora sampean? Nggih kelingan. Sabanjure werna-werna sampean mateni para Pandhawa. Ning sing mang angkah patine mung siji. Pandhawa 5 niku iso tekaning pati nek 5 kabeh dipateni. Merga Pandhawa 5 niku 5 dadi contoh uripe wong alam padang. Kok contoh uripe wong alam padang? Puntadewa niku dadi contone wong sabar, wong ikhlas, ngoten. Wong ora tau grenengan niku Puntadewa. Sapa sing sabare ngukuli anak kula Puntadewa? Ora ana. Aja kok bondo donyane dijaluk mesti diwenehke. Aja kok bondo donyane, bojone dijaluk wis diwenehke. Nggih. Niku Puntadewa, niku tegese wong sing sabar tenan. Oh, ngoten nggih. Nggih. Ora kaya kula. Bojo kula niku tumpaki wonge kula muring-muring. Lah iya wong bojo sampean jaran. Nggih mulane niku. Nggih. Werkudara niku perlambang kekuatan. Werkudara niku perlambang kasantosan. Nggih. Janaka niku lambang ing tresna asih. Lho, wong jagat menika sapa sing ora duwe tresna asih ya urip ora bakal diasihi dening sak papadaning urip. Ngoten nggih. Nggih. Terus nek kula sedewa menika perlambanging keseimbangan. Keseimbangan niku napa? Pun tambahan manut mawon. Oh nggih. Tegese sak traju sak bobot. Wong urip ing alam padang niku kudu imbang. Aja nganti abot sisih. Nek abot sisih ora penak. Nggih. Ngoten nggih Kakang Dina. Nggih, leres. Lah 5 niku dadi siji niku nambah kekuataning jagat. Mulane ajeng mateni para Pandhawa niku 5 dadi siji, 5 tes dipateni kabeh. Aja mbaka siji, nek mbaka siji ora bakal iso mati. Nggih. Terus nek upama mateni Pandhawa niku sing dinceng sinten dhisik? Loro. Sapa? Werkudara karo Janaka. Merga niku kekuataning para Pandhawa saka gruning Pandhawa. Werkudara niku carane mateni saben manungsa duwe keringkihan dhewe-dhewe. Ora ana manungsa sing sempurna. Sak sempurnaning manungsa mesti duwe keringkihan. Nggih, ngoten nggih Kakang. Nggih. Mula Werkudara niku ya duwe keringkihan. Keringkihaning Werkudara, keringkihaning Werkudara niku Werkudara kudu didhep karo wong sing dipercaya dening Werkudara. Ngoten nggih. Werkudara niku karo sapa-sapa ora wedi. Ning nek karo wong tuane siji wong tuane, loro gurune. Niku Werkudara mesti gila. Mongko gurune Werkudara niku Kakang Penemban Durna. Mesine Werkudara wedi karo Kakang Penemban Durna. Lah nggih, mula niku nek ajeng mateni para Pandhawa bab mateni Werkudara ku pasrahke kula. Oh, ngoten. Nggih, arep Werkudara niku digdaya kasantosanipun kliwat ukur nek karo gurune pindhahan pitados piyambak. Werkudara kowe golek tirta pawitra maning suci, nyemplung segara. Werkudara mangkat tenan. Mongko wong golek ilmu tata nyawa niku ora ana sing mangkat kejaba Werkudara. Karo kula ya manut Werkudara munggah gunung Candramuka. Ana guwa jenenge Guwa Sigrangga. Neng alas tek brasara golek ana kayugung susu ing angin. Werkudara ya munggah gunung tenan, mangkat tenan. Nggih. Tegese kali kula Werkudara manut. Oh, ngoten nggih. Dadi saben wong duwe kasantosan niku duwe keringkihan dhewe-dhewe. Angga loro, Janaka. Janaka keringkihane. Janaka niku keringkihane arepa Janaka niku lelananging jagat lan curing bawana, pitataning jalma, unusaning titah. Janaka niku nek ngamuk dewa wae do gila karo Janaka. Nggih. Ning Janaka niku duwe keringkihan. Keringkihane Janaka wong wedok. Oh, ngoten. Lho, tenan niku kula mboten goro. Janaka niku digdaya kok ngomong ngamuk kaya ngapa anggere didepi sinden. Ah wis. Sing maune raine abang bergadak. Dadi terus ciput, pucet. Ngoten. Terus mengklecam-klecam ngoten nika. Nggih. Mula wis bener Dipate, ngendikaning para sepuh, ngendikaning para nimpuna. Sing jeneng godha teng jagat sing abot dhewe niku ya saka sing dilakoni Janaka, 1 pangkat, 2 bondo, 3 wong wadon.
Nggih, mendem pangkat ya ora apik, mendem bondo niku ya iso malik paningale. Luwih-luwih mendem wong wedok. Oh, niku nek ming sawahe gelis. Nek ming gamelane kamprung. Nggih. Niku tenan. Mulane ajeng gawe pati ning para Pandhawa niku kudu diangkah 5 cacahe. Kakang Durna pripun? Anak Prabu Duryudana mboten ngersake Gatotkaca niki dadi ratu ning Pringgondani. Merga saya wuwuh kekuataning para Pandhawa. Monggo panjenenganing masrahke perkawis menika kalian kula kalian panjenengan. Pripun carane supaya Gatotkaca aja nganti gagal nggone dadi ratu wonten ing Pringgondani. Oh, perkawis menika kedadipun penggalih langkung rumiyin. Sampun ngantos grusak-grusu awit menawi lajeng ampyak awur-awur. Lajeng Kurawa dhateng negari Pringgondani ngrisak kawontenane negari Pringgondani. Menika mangke para kawula badhe nyacat, menika mangke para kawula badhe ngraosi dhateng para Kurawa. Jebul Kurawa ki ora seneng. Jebul Kurawa ki wonge meren. Jebul wong Kurawa ki senengane ora seneng marang kamuktaning wong liya. Lah menika mangke mboten sae. Kedadipun penggalih langkung prayogi nggih, miturut ing Bapak ing Sukalima, samangke perkawis menika saged paripurna menawi wonten tetembungan nabok nyilih tangan. Lah, nabok nyilih tangan. Nggih. Carane pripun? Gawe gagal Gatotkaca ngene dadi ratu ning Pringgondani, ning aja Kurawa sing ketok gagalake, ning wong liya sing ketok gagalake. Boten mboten nggih. Kakang Prabu Karna, wonten dawuh Yai. Miturut manggihipun Kakang Prabu Karna kados pundi? Yai. Miturut manggihipun ing Raka Ngawangga sakmangke nuwun sewu ora digeseh kaliyan pendhidhanipun para sepuh. Paringipun Yai Prabu Lenggah ingkang sekeca kemawon wonten negari Ngastina, upami nampi nawala sedahan inggih rawuh wonten negari Pringgondani mengestoni dhateng pun Gatotkaca. Tumunten penggalih paduka kebak ing kabagyan sarya ndongaaken supados Gatotkaca menika mangke saged lulus raharja anggenipun nenggah dampar negari Pringgondani. Bab perkawis Pandhawa anggenipun wuwuh kasantosanipun Yai menawi ing Raka Ngawangga tasih meger-meger tuwin tasih cetha pocapanipun paningal kula tasih cetha nyawang gelaring jagat esem rembulan nadyan rangkep 1000 Pandhawa ing Raka Ngawangga saged dipun dokok ngajeng kula ingkang badhe sagah nigas janganing para Pandhawa mboten perlu gagalaken garkacanipun dados calendra wonten negari Pringgondani Yai. Ratune Ratu Tama Pati-pati lino Pranayaka Tyasrarja Panegari becik-becik Parandene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangkinan dotra beta kang reribeti Dumadaning Pasewakan Agung nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun nata ing Astina Prabu Duryudana sumambung nata ing Ngawangga Sang Adipati Basukarna nadyan kathah-kathah panjenengane Begawan Durna tuwin patih Harya Senguni parandene tintrim saknalika negari Ngastina madyaning Datlaya midhanget sabdanipun tiyang agung ing Ngawangga dadosaken legeg ing penggalih Sanata Prabu Duryudana nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujar weganten wardu Jarawakeca nginaka durung abang durung mandhing jasaring pertolo kasaru geger jaba pihak ngarsa tangkeping nguri sebar bonamuk apa to kang dadi darunane ora ana macan rangke gajah medhot saka wantilan kejawi namung sawanipun alindra ing Traju Trisna Prabu Setija Boma Narakasura ingkang wantun minggah Datlaya mancat panjenengan karya cingak kang samya mulat mangro bareng para kawula kanca pihak-pihak ana daya minggir dalu-dalan minggir
calon tata trapsilanira ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta Pamanarya wonten dawuh nggih dereng ngantos purna anggen kula nampi sabdanipun Kakang Prabu Karna ing Awangga inggih menika kadidene sowanipun boten mangling Nalindra ing Traju Tresna Prabu Setija Bama Narakasura kasinggihan menika ingkang putra piyambak Angger Setija Bama Narakasura nggih mugi katimbalana menapa wigatosipun dene sowan wonten negari Ngastina nggih anak Prabu Paman Wasa Jenar kasekecak anggenipun lenggah kawula non ngestaken dawuh ana hanung hanindita bocah mursid isa mikul der mendem jero karo wong tuwa Setija padha rareja sapratamu sowan ngersaning pamanmu ing Ngastina nggih cah bagus Nuriyamit pasang Kalimantabi tinebene nglodoni dumawahing tawang tuwang paman kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhawada paduka paman Prabu Ngastina wis tatampa ora liwat pangestu ning pamanmu Tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan paman Prabu wayah Mas Setija katuran karaharjan rawuhipun nggih Eyang Patih pinanting suka basuki sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang Patih inggih kula tampi dawah sami-sami nggih anak Mas Tijo katuran karaharjan wayah Mas Eyang Penembahan Durna wilujeng sowan kula bekti kula katur Eyang tak tampa putuku cah bagus ora liwat prayoga nggon ngadhem nang ngarsaning pamanmu ing Ngastina ya Ger sampun boten kirang prayogi Eyang Penembahan Sukalima Setija padha rareja sapraptamu paman ngawangga wilujeng bekti kula kunjuk paman iya tak tampa pangestuku Tampanana ya Ger kula pun dinggo jimat dayanana ing kasantosan Setija ana wigati apa dene kowe sowan mongko tanpa tinimbalan apa pancen saka karepmu dhewe apa pancen diutus dening wong tuamu lan apa pancen ana wigati liyane mara diage matur marang pamanmu ing Ngastina nggir Setija Bama Narakasura wale-wale menapa paman sowan kula menika mboten saking pikajenganipun sinten-sinten tuwin kula mboten dipun duta dening tiyang sepuh kula namung sowan kula menika mligi pikajenganipun ingkang putra piyambak pun Setija Bama Narakasura ana wigati apa dene sowan ana pamanmu Ngastina janur gunung kadingaren ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndungkap angka kalih wale-wale menapa sowan kula ngersanipun paduka Kanjeng paman menika estunipun badhe nyuwun priksa kowe bakal takon babagan apa menapa inggih lakar kaleresan paduka paman Ngastina ugi nampi nawala sedahan saking punden kula paman kula Pandhawa bilih kalenggan sak mangke kadang kula pun Yayi Gatotkaca badhe kajemenengaken Nalindra negaring Pringgondani nuwun sewu paman pawarta menika kala wau jumbuh kaliyan ingkang sampun kula tampi menapa namung pawarta ingkang kandhek wonten ing pekabaran ya pancen kepara nyata pamanmu entuk nawala
saka pamanmu ing Jodipati yen to dina samengko bakal jumenengake si Gatotkaca ana negara ing Pringgondani ateges kabaran ing sampun kula tampi menika nyata. Ya pancen kepara nyata. Lah menawi sak mangke sampun kepara nyata, kula badhe nyuwun priksa. Miturut paman ing Ngastina, miturut paman Prabu Duryudana, paman Werkudara anggenipun jumenengaken Gatotkaca wonten garing Pringgondani menika nuwun sewu. Kula namung badhe nyuwun priksa sarta njumbuhaken dhateng manah kula. Menapa cocok menapa boten? Sing dadi karepmu kepiye? Miturut paman Prabu Ngastina menapa sampun trep tuwin sampun pantes Gatotkaca lenggah dampar negaring Pringgondani awit nuwun sewu menawi dipun titip priksa miturut kabar ingkang sampun kula tampi Gatotkaca menika lajer medal saking inggih menika Bibi Arimbi monggo Bibi Arimbi menika putranipun Prabu Trembuka ing mijil pawestri ateges Gatotkaca menika boten gadhahi hak tumraping negaring Pringgondani nanging sabab menapa Gatotkaca dipun jumenengaken Alendra dening paman Werkudara wonten negaring Pringgondani. Nuwun sewu, menika namung petanganipun ingkang putra ing Traju Trisna lho paman. Menawi petangan kula kapenggalih lepat, kula sumanggaaken. Nanging menawi penggalih panjenengan jumbuh kaliyan manahipun ingkang putra ing Traju Trisna. Ateges dinten sak mangke Kanjeng Paman Jodipati menika nerak pacak nerajang perbatang. Setuju. Wonten timbalan apa ingkang dadi atur mau pancen kepara nyata nanging sak temene apa ingkang katindakake dening pamanmu ing Jodipati mau tumrap pamanmu ing Ngastina wis bener leresipun benere merga wis sawetara wektu negara Pringgondani ora ana ingkang lenggah dampar tegese mesake sagung para kawula dasi nggone wis padha kelangan pengayoman. Mula Gatotkaca dadi ratu nang Pringgondani tumrap pamanmu wis bener ya ming petang-petungane pamanmu rada gesek karo atimu. Petanganipun paman Prabu ing Ngastina kados pundi? Gatotkaca kuwi bayi wingi sore tumrap pamanmu Ngastina. Mongko wong mangreh praja kuwi siji kudu duwe kepinteran, angka loro kudu duwe kasantosan apa dene kasekten, angka telu kudu duwe ati ingkang sabar lan ikhlas. Mongko Gatotkaca kuwi wudha tumaruna kladuk wani kurang keduga. Apa iya Gatotkaca iso mangreh sagung kawula dasih negara ing Pringgondani? Mbok menawa saka petunganing pamanmu Ngastina, nadyan mengko sembodo pamanmu Jodipati nglenggahake Gatotkaca dadi ratu, nanging ora suwe bakal tumpang suh nggone bakal ngasta bawat pemerintah negara ing Pringgondani. Setija. Lah menika ingkang kula kajengaken kanten menika. Namung imanipun kula menika nggadahi kegiatan menapa lan kula menika nggadahi kasantosan menapa upami kula menika mangke badhe ngamuk utawi kula menika mboten nyarujuki lenggahipun Gatotkaca menika mangke malah embanipun kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan langkung-langkung menawi kula mangke dipun panggihi dening Kanjeng Rama ing Dwarawati sampun telas kegiatan kula mboten nggadahi menapa lan kula mboten saged tumindak menapa-menapa. Monggo nyatanipun niat kula menika namung badhe ngleresaken tuwin nglempengaken barang ingkang bengkong, ngleresaken tumindak ingkang boten leres. Tuwin kula kepengin ngemutaken dhateng Paman Jodipati, Paman Prabu Ngastina. Durnayana panalingan ora majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan kok sing ngger putuku Setija wonten timbalan Hyang apa kang dadi atur warangsane anak Prabu Duryudana mau pancen kabeh bener ya ming tembungmu ingkang seklima ingkang pungkasan iki mau ndadekake kaget atine Begawan Durna ya mbahmu ing Sukalima. Liripun Paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Lho, ngene nggih. Nek pancen kowe duwe dasar ingkang bener, nek pancen kowe duwe dasar ingkang gumathok, apa iki wis mbok taturi satemene Gatotkaca ora duwe wenang tumrap negara ing Pringgondani? Kuwi kabeh mau kinarya dasar nggonmu wani ngogak-ogak katentremaning Gatotkaca, nggonmu wani ngogak-ogak kelawan jumenengane si Gatotkaca. Aja wedi, nggih, aja wedi. Nek dasarmu bener ya dilakoni, nek dasarmu luput ya aja mbok lakoni.
Iya. Niat kula panci mekaten. Lan estunipun anggen kula sowan nyuwun Kanjeng Paman Prabu Ngastina menika, estunipun kula namung badhe nyuwun timbul daya kekuatan. Loh, bab perkara kekuatan kuwi Ngastina bakal sak biyantu. Ngastina bakal sak biyantu aja kuwatir. Ya mong iki mau jantane lagi bingung golek srana piye supaya Garkaca kuwi aja nganti kelakon dadi ratu nang pringgodane. Lah kok jebul. Iki sing dijenengke Dewa Ngijabaya apa sing dadi penjaluke wong-wong Ngastina utawa Priyagung Ngastina. Ingkang sengawit padha bingung golek srana supaya Garkaca aja dadi ratu nang pringgodane. Lah kok jebul sira putu Prabu Trajutrisna sowan ngaturake apa kang dadi wigatine. Ah, padha karo tumbe entuk tutup. Inggih, Hyang. Namung kula menika ajrih. Lho, wedi karo sapa? Ajrih kalian Kanjeng Rama. Amargi Pandhawa menika tansah sinandhingan kelawan Nata Ndarawati. Monggo Nata Ndarawati menika tiyang sepuh kula piyambak. Menawi ngantos kula tumindak ingkang boten prayogi menawi dipun panggihi Kanjeng Rama, lah menika ingkang kula ajrih. Ateges kula sampun boten gadhe kekuatan rempuk-rempu kekuatan kula menawi pinanggih Kanjeng Rama. Kresna ta? Iya. Setija wonten dawuh. Kowe tak kandhani ya sejatine kowe tak kandhani. Ning kowe aja runtik atimu lho, kowe tak kandhani. Sejatine tak kandhani. Wong sing licik dhewe sak donya. Wong sing jahat dhewe sak donya iki jandane wong padha ngerti nek wong sing licik, wong sing urek iki mung sengkuni karo Durna. Ning kuwi keliru. Kuwi keliru Setija. Lho. Kelentunipun kados pundi? Ning aja lara atimu lho. Wong sing licik dhewe sak donya iki ora kok sengkuni karo Durna, ning Kresna. Lho. Kanjeng Rama. Lho, domongi kok. Kowe tak kandhani ya, anane Kurawa ora sambung karo Pandhawa kuwi. Janjane ora pakartine Durna karo Sengkuni, ning pakartine Nata Ndarawati. Dasare apa aku iso kandha kaya mengkono? Kresna ingkang tansah misah-misahke Kurawa karo Pandhawa. Kresna sing tansah bentek-bentekke Kurawa karo Pandhawa. Kuwi ketok sapa wae mesti padha ngakoni perkara kuwi. Terus saiki aku tak takon karo kowe, sing tak wedeni karo Kresna kuwi apa? Bapakmu kuwi sing tak wedeni apa aku tak takon? Bapakmu kuwi ya mung wong kondang ngono wae, kondang titis Sang Hyang Bathara Wisnu, mbuh nyata mbuh ora, kabeh urung iso mbuktekke apa kae titis Wisnu apa dudu. Mergo durung ana sing ngerti Wisnu iki kaya ngapa. Kejaba Wisnu anake Gita Wates. Kuwi ketok banget. Inggih. Nek Sang Hyang Bathara Wisnu kuwi durung ketok. Ngono? Tar bapakmu kok tak wedeni kuwi sing tak wedeni nggon apa aku tak takon. Bapakmu